Thank you.
Mbak Kenti gayeng pokoknya anggar Mbak Kenti jumeneng. Niki langkung gayeng mali pilih panjenenganipun Mbak Wiwin Setiawati katuran jumeneng monggo. Yuk co sepote. Mbak Wiwin semangat Mbak Jus harus nggih napa malih menika sing rawuh nggih alhamdulillah kathah nggih Mbak nggih sinaosipun berkahi jawa mboten napa-napa wau nggih Mbak mugi-mugi jawa ingkang bekto berkah barokah dhateng keluarga besaripun Bapak Marino Mbak nggih moga-moga rezekine deres kaya banyu udan amin mboten enten pedote nggih terus sing berkah nggih Mbak amin para penggemar menika nggih kathah ingkang rawuh Mbak Wiwin sinten mawon Mbak Jus Pak Daryono niku nggih saking Kroyang nggih Gasik nggih bot-bote pengen nyawang Mbak Wiwin Mbak Keti lho Mbak Wiwin angger ceritane kali kula nggih tetep Mbak Wiwin sing mirip mirip Mbak Keti gitu Pak mirip kali kali Mbak Prigel apa nggih oh Mbak Prigel anu dulure niki kula ragilane nggih nggih lan ugi menika Mas Maulana juga niku sing biasane kali bos keceng nggih hadir Kentasari nggih lan ugi sedaya para rawuh menika kene jenengan nyanyi lho Mbak ingkang lenggah wonten sebelah panggung menika monggo dipun hibur kanthi lagunipun ingkang sae monggo Mbak kinten-kinten lagunipun menapa Katresnan Sejati oh nggih Katresnan Sejati ya nggih kagem nika sing sedaya mawon pokoke lah. Oh nggih sing live streaming. Nggih, ora sing nang kanan-kanan tok sing nang kene barang. Iya. Nggih. Utamanya yang di sini dulu ya, Mbak. Iya, atau makan yang di sini yang di sana juga. Nah, yang sing ngedek di sini. Jeremen go bombong-bombong banjus melas. Oh iya. Gawe bombong biayi kan uli pahala, Mbak. Niki duwete kali sinten? Kiambek napa Mas Heri napa Mas Firman monggo manut kula nggih monggo Mas Firman monggo Heri nggih iya Mas Heri niki kelangenan Mas Heri Plinti monggo Dedek oh pluntung gijan wong bocah cilik pinter golek duit linti lah iya niki sampun sepit napa oh sampun lho ujar-ujare durung iya wis garing berarti wis panas sedina alhamdulillah nggih Dedek asik Kopi sakseni lintang-lintang ing tengah wangi hati kang nandang asmara Gusti kula paring usada bulan wadah
tengah wali hati yang menjagas istimewa paling sodo rembulan Tenane Mas Heri. Mas Heri. Dilalekne sing nang kono. Dikemateni sing nang ngarep foto. Ya. Wong bagus aja sirana rasa. Aku takon tresno. Yang asmara gawe sing urus tambali ati kuciwa. Kang Mas tentrem hatimu. Aku setia nganteni sliramu. Bisa ketemu tresno suci manggiyo rahayu. Tresno suci manggiyo rahayu. Saseri matur nuwun Mbak Enzo. Inggih, matur nuwun menika Mbak Wiwin kalian Dea Heri, semoga katuran binara lenggah niki badhe sendamel sedaya napa kinten-kinten nggih ben gayeng nggih. Nah, pramila monggo Dea Irma, Dea Rini, Dea Ayu katuran jumeneng. Sumangga.